شيء الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين تذكر جيراني بذي سلامي ما ججت دما جرى من مقلة بدمي أم هبت الريح من تلقاء كاذمة وأومض البرق في ظلماء من إظامي فما لعينيك إن قلت فهمتا وما لقلبك إن قلت استفيق يهمي مولا وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمقتحمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa naf'ana bihi
wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-wadifatus sadisatu, utawi wadifah kang kaping 6. Iku alla yahudo, yenta ora manjing gunem sapa muta'alim, ora manjing gunem sapa muta'alim fi fannin ing dalem cabange ilmu min fununil ilmi kang tetep saking pira-pira cabange ilmu. Daf'atan krana nolak, daf'atan kelawan saambalan, daf'atan kelawan saambalan. Bal yurai balik ngreksa sapa muta'alim at-tartiba ing urut-urutan. Wa yabtadi alan yen to ngawiti sapa muta'alim bil ahami kelawan kang luwih penting. Fa innal umra krana sak temene umur iku idza kana ing dalem nalikane ana apa umur iku la yatasiu ora amot apa umur li jami'il ulumi maring sekabehane ilmu ghaliban ing dalem kaprae fal hazmu mongko utawi wicara kang bener iku ayak khudayen to ngalap sapa muta'alim min kulli syai'in saking saben-saben suwiji-wiji ahsanahu ing luweh bagus-baguse kulun. Wayak tafilan ngalap cukup sapa muta'alim minhu saking kulun bisamihi kelawan ngambu kulun. Wa yusrifulan ngengokaken sapa muta'alim, ngengokaken sapa mengarahkan sapa muta'alim jima maquwatihi ing kendaline kekuatane sekabehane kekuatane muta'alim ing kendaline sekabehane kekuatane muta'alim fil maisuri ing dalem perkara kang gampang min ilmihi saking ilmune muta'alim diarahaken ila istikmalil ilmi maring amrih nyempurnaaken ilmu alladzi huwa kang utawi istikmal iku asraful ulumi luweh mulya-mulyane pira-pira ilmu. Wa huwa utawi ilmu iku ilmul akhirati ilmu akhirat. Sebagai seorang pelajar hendaknya tidak mencoba semua cabang ilmu, tetapi kita harus memprioritaskan mana yang lebih penting. Kenapa begitu? Karena faktanya umur kita itu tidak cukup untuk mempelajari semua macam-macamnya ilmu. Orang bisa mempelajari seluruh ilmu itu kehabisan umur. Sehingga yang lebih bijaksana itu adalah kita mengambil mana ilmu yang lebih penting, kemudian nanti memperdalamnya.
sehingga ilmu itu menjadi sempurna. Nah, di sini ini Imam Ghazali mengatakan ilmu yang hendaknya disempurnakan atau didalami betul itu adalah asyraful ulum, ilmu yang paling utama. Apa itu? Wahwa ilmu akhirati, yakni ilmu akhirat. Dibelajar ilmu agama itu harus sampai mendalam. Ani ngersakaken sapa ingsun qismail muamalati ing bagian lurune muamalah wal mukasyafati lan mukasyafah, ilmu tentang anggota zahir, wal mukasyafati dan ilmu anggota batin. Faghayatul muamalati utawi katoke muamalah iku al mukasyafatu mukasyafah, kebukae ati. Wa ghayatul mukasyafati utawi katoke kebukae ati iku ma'rifatullahi ta'ala, ngawerui Allah ta'ala. Puncak daripada ilmu itu adalah ma'rifat billah. Maka berarti kita itu harus kembali kepada konsep yang pertama dulu. Al-ilmu pertama adalah al-ilmu yusakhihul akidah, mempelajari ilmu akidah. Wal ilmu yusakhihul ibadah, yakni ilmu fikih. Wal ilmu ladzi yusakhihul qalba, dan ilmu yang digunakan untuk membersihkan hati. Nah, itu yang harus dipelajari betul. Kalau itu sudah, maka kita barulah boleh mempelajari ilmu yang lain. Walastulan ora ono ingsun iku akni ngarepaken ingsun bihi kelawan apa? Ilmul akhirat, al-i'tiqada ing keyakinan, alladzi yatalaqafahu apa? Kang nampani sapa alami wong kang sapa alami wong awam. Wirasatan ya. Wirasatan ing warisan au talaqafan utawa nampani wala tariqa tahriril kalami, lan ora ngarepaken ing dalane mertelakaken kalam, wal mujadalati lan mujadalah fi tahsinil kalami ing dalem ngreksa kalam, an murwaghatil khusumi saking pira-pira apa ing pira-pira melencenge pira-pira musuh. Kama koyok perkara huwa kang utawi ma iku ghayatul mutakallimi, katoke wong kang ahli kalam, wong kang ahli kalam. Baldalika bali utawi ma'rifatullah. Misalnya saya, kata Imam Ghazali, tidak menghendaki kamu mempelajari ilmu akidah secara mendalam hanya karena bertujuan untuk mampu berdebat di hadapan lawan debat kita. Makanya Imam Abu Hasan al-Asy'ari, beliau mengatakan dalam kitabnya, mempelajari ilmu akidah itu tidak boleh terlalu mendalam. Ya dipelajari untuk mengenal akidah, tetapi tidak boleh terlalu mendalam.
Karena kalau kita terlalu mendetail dalam belajar ilmu kalam, nanti akan terjebak pada sebuah perdebatan di mana itu tujuannya hanya untuk mampu mengalahkan musuh atau lawan debat kita. Baldalika balik utawi ma'rifatullah iku nau'u yakinin, maceme yakin. Huwa utawi nau' iku samratun nurin, buahe cahaya. Buahe cahaya. Samratun nurin buahe cahaya yaqdifu kang nyelehaken. Duduk nyelehaken lho, nyelehaken meletakkan. Hu ing samratun nurin sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Dan seleh fi qalbi abdin ing dalem atine kawula. Ing dalem atine kawula. Do tohara. Tohura. Tohara kang bersihaken sapa abet bil muja ing kolbu ngono, kang bersihaken sapa abet ing kolbu bil mujahadati kelawan nemen-nemeni ibadah batinahu ing berarti maf'ule mburi ya, bersihaken sapa abet bil mujahadati batinahu ing atine abet dibersihaken anil khabaisi saking pira-pira penggawian kang Allah, yakni membersihkan jiwa dari sifat-sifat yang tidak terpuji. Hatta yantahi sehingga tutuk sapa abet, tutuk ila rutbati imani Abi Bakrin radhiyallahu anhu, maring derajate imane Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Alladzi law wuzina kang lamun den timbang apa iman bi imanil alamina kelawan imane wong sak alam kabeh larajaha mongko yektine unggul apa imanu Abi Bakrin. Keimanan, kualitas keimanannya Abu Bakar itu bila dibanding keimanan makhluk sak dunya jami'in nasi kullihim ajmain, itu masih lebih baik kualitas keimanannya Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa begitu? Bayangkan ketika belum ada pesawat, belum ada macam-macam yang bisa membawa manusia ke ruang angkasa. Nabi cerita kepada Abu Bakar, aku mari Isra Mi'raj sampai langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai Sidratil Muntaha. Tidak ada orang yang percaya sama sekali kecuali Abu Bakar. Itu luar biasa. Luar biasa. Wae dhewe makane imannya kita itu kalau digabung dengan semua makhluk, digabung terus dibandingno keimanannya Abu Bakar, ndak ada apa-apanya. Kama syahidah. Kama syahidah. Kama syahidah. Kaya oleh nyekseni lahu maring imanu Abu Bakar. Bihi kelawan larajaha. Sapa Sayyidul Basari sallallahu alaihi wasallam. Gustine menungso yakni Kanjeng Nabi. Gustine menungso yakni Kanjeng Nabi. Itu Kanjeng Nabi sendiri yang memproklamirkan bahwa keimanan Abu Bakar itu lebih baik. Fama indi mongko ora ana iku tetep ing dalem sanding ingsun. Annama utawi sak temene perkara ya takidu kang yakini hu ing ma sapa alami wong awam wa yarattabuhu wa yurattibulan ngurut-ngurutaken hu ing ma
Sapa al mutakallimu wong kang ahli kalam, alladzi la yazidu kang ora tambah utawa ora ngungkuli. Sapa muta'alim kang ora ngungkuli melebihi alal ami ing atase wong awam. Ila fi sunatil kalami kejaba ing dalem penggawean ilmu kalam. Wali ajlihi lan krana arae alladzi la yazidu alal am. Jadi menurut pandangan Imam Ghazali itu ulama ahli kalam itu sebenarnya tidak menjamin imannya itu lebih baik daripada orang awam seperti kita. Hanya memang memiliki kelebihan dalam argumentasi akidah. Orang bisa saja berargumentasi tetapi hatinya tidak, kualitas keimanan dalam hatinya tidak digambarkan oleh argumentasinya. Li ajlihi krana arae la yazidu alal am summiyat den arani apa sinaatuhu penggaweane muta'alim den arani kalaman ing ilmu kalam. Kenapa ilmu akidah itu disebut ilmu kalam dan ulama yang menguasainya disebut mutakalim? Ya karena hanya sebatas argumentasi, di mana argumentasi itu tidak kemudian mewakili kualitas keimanan dalam hati. Bisa jadi wong sing gak paham blas ilmu akidah imannya lebih baik. Bisa jadi orang yang kualitas keilmuan dalam bidang kalam luar biasa, justru keimanannya jauh berada di bawah orang yang awam. Wagan nalan ono apa kelakuan iku ya'jizu apes anhu saking ilmu kalam sapa Umar wa Utsman wa Ali. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Wasairis sahaba wa sairus sahabati lan sekari-karine sahabat radhiyallahu anhum. Dan oleh karenanya mereka para sahabat Nabi yang dekat-dekat dengan Nabi seperti Umar, Utsman, yang orang-orang ini dijamin masuk surga, justru tidak pernah berargumentasi tentang ilmu kalam. Karena ilmu kalam itu muncul pada saat masa tabi'in Hasan al-Basri. Kemudian muncullah tokoh-tokoh sampai hari ini, kemudian diteruskan itu muncullah ilmu namanya ilmu akidah. Itu dulu ndak ada, zamannya sahabat itu perdebatan kalam itu ndak ada. Hatta kana, sementara Nabi mengatakan bahwa imannya sahabat itu jauh melampaui manusia secara keseluruhan. Itu menunjukkan bahwa iman itu tidak ada kaitannya dengan argumentasi ilmu kalam. Ilmu kalam ya sendiri, iman sendiri. Hatta kana sehingga ono iku yabdilu ngutamani yafdulu ngungkuli utawa ngutamani hum ing Umar, Utsman, Ali. Sapa Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu an. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Bisirri kelawan sir rahasia di dalam hati. Alladzi wukiro kang den tetepake apa sir fi sodrihi ing dalem dodone Abu Bakar. Wal ujbu utawi gawok iku mimman saking wong yasma'u kang rungu sapa men misra hadhil aqwali ing padane iki ucapan min sahibis syar'i saking wong kang anduweni sarah yakni Kanjeng Nabi
shalawatullahi wasalamuhu alaihi summa yajdari nuli ngino-ngino sapa man menghina mencaci maki ma ing perkara yasma'u kang ngrungu sapa man hu ing ma ala wifqihi ing atase nyocoki ala wifqihi ing atase nyocoki ma wa yaz'amulan nyono sapa man nyono anahu ing sak temene ma iku mintar hati sufiyati saking biro-biro guneman batile ahli tasawuf. Biro-biro guneman batile ahli tasawuf. Wa anna dzalika lan sak temene mengkono-mengkono ma yasma'uhu iku ghairu ma'kulin ora kena den trimo akal tawa ora bisa diterima akal. Wayam bagi mongko sayuja apa ayas apa iku apa anta ta'adda yen to alon-alon sira fi hadza ing dalem iki ing dalem iki apa iki ilmu fa indahu ing dalem sandinge hadza dayata apa sira utawa ora mampu sira roksal mali ing modal fakun mongko ana sira iku harison kang lobo ala ma'rifati dzalika siri ing atase ngaweruhi mengkono-mengkono rahasia al khariji kang metu an bid'atil fuqaha isangking bondone pira-pira wong kang ahli fikih wal mutakallimina lan ulama ahli kalam. Ini sebenarnya Imam Ghazali itu sedang mengkritik kepada ulama yang ahli fikih, ulama yang ahli akidah. Mereka itu terlalu asik di dalam mengarungi fikih, sehingga lupa bahwa fikih itu batasannya itu masih belum mencapai batasan puncak. Karena fikih itu berkutat pada muamalatul dzahir. Sedangkan muamalatul batin, urusan-urusan dengan hati tidak akan pernah disentuh. Ini misalnya begini, kamu lek gur kepengin mokel, kalau kamu pengen mokel, ya pergi saja, kira-kira jalak 2 marhalah sini Surabaya. Sampai Surabaya ngopi-ngopi sarapan, mulih maneh nih tambah beras. Cara fikih itu legal, sah. Apa salah? Bener. Karena ada rukhsah setiap perjalanan kurang minimal 2 marhalah. Tapi cara mungguh ilmu tasawuf, apakah begitu? Nah ini kritikan Imam Ghazali kepada mereka yang ahli fikih. Demikian pula ulama ahli ilmu kalam. Dikritik habis, mereka yang ulama ahli kalam itu sebenarnya sedang mendalami sesuatu yang masih berupa kulit belum isi. Nah, argumentasi tentang akidah memang mereka oke, tapi tentang kualitas keimanan itu tidak bisa digambarkan hanya dengan argumentasi lafdiyah saja. Walau jumlati lan ing atase kesimpulane. Walau jumlati lan ing atase kesimpulane fa asyraful ulumi utawi luweh mulya-mulyane ilmu. Wa ghayatuha lan katoke ulum. Iku ma'rifatullahi azza wa jalla.
ma'rifat maring Allah azza wa jalla. Wa huwa utawi ma'rifatullah iku bahrun kaya segara. Kaya segara. Kaya segara. La yudraku kang ora bisa ditemu. Apa muntaha ghaurihi. Apa muntaha ghaurihi. Panggonan katoke jerune baher. Ma'rifat billah itu, ilmu ma'rifat billah itu sebagaimana lautan yang tidak mudah ditemukan mana kedalamannya seberapa. Mbok ukur lek pinggir, koyoke wis notok. Ya, rada nengah titik lho, gorong cutike kurang dawa. Menengah maneh, lho nengah lho terus mbok sambung galah 5 cik gorong tutup. 10 urung tutup. Makanya tingkatan orang makrifat kepada Allah itu punya tingkatan-tingkatan tersendiri. Di ono sing sampai mencapai palung makrifat billah. Palung ku laut wis jeru. Ono bolongan cilik menjuwer maneh kuwi jenenge apa? Palung. Palung yang ada di dalam laut itu. Wa aqsa darajatil basyari utawi katoke derajate menungso fihi ing dalem ma'rifat billah iku rutbatal anbiya'i derajate pira-pira nabi. Orang yang paling tinggi derajat ma'rifatnya kepada Allah adalah nabi, tingkatan pertama. Sumal auliya inuli pira-pira wali, kemudian wali, sumal ladina nuli wong akeh. Yaluna kang padha mengikuti sapa alladzina hum ing auliya. Wa qad ruwiya teman-teman dan riwayataken apa annahu sak temene kelakuan iku ru'iyah. Iku ru'iyah den tingali apa suratun apa suratu Hakimaini bentuke utawa rupane hakim loro minal hukama ikang tetep saking pira-pira hakim. Al mutaqaddimaini kang dhisik karone fi masjidin ing dalem masjid. Wa fi yadi ahadihima iku tetep ing dalem tangane salah sijine hakimaini rakaatun utawi kertas. Fiha kang iku tetep ing dalem rakaah. In ahsanta kulla syai'in fala tadunanna annaka ahsanta syai'an. Utawi tulisan in ahsanta kulla syai'in. In ahsanta lamuno agawe bagus sira. Kulla syai'in ing saben-saben suwiji-wiji fala tadunanna. Mongko aja nyono temen sapa sira. Anaka ing sak temene sira iku ahsanta wis gawe bagus sira. Syai'an ing suwiji-wiji. Hatta ta'rifa sehingga ngerti sapa sira. Tawa ma'rifat sapa sira Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala. Wa ta'lama lan sehingga ngerti sapa sira annahu sak temene Gusti Allah iku musabbibul asbabi. Zat kang dadekaken sebabe pira-pira sebab. Zat kang dadekaken sebabe pira-pira sebab.
wa mujidil asya'i lan kang dadekaken pira-pira suwiji-wiji. Wa fi yadil akhari iku tetep ing dalem tangane hakim kang liya. Kuntu qabla an a'rifallaha asyrabu wa adma'u. Kuntu ana sapa ingsun qabla a'rifa ing dalem sadurunge yen to ngerti sapa ingsun Allah ing Gusti Allah, asyrabu iku asyrabu ngombe ingsun, wa atma'ulan ngelak sapa ingsun, hatta idza araftu sehingga ing dalem nalikane wis ngerti ingsun hu ing Allah, rawaitu mongko ngrasa seger sapa ingsun, bila syarobin kelawan tanpa ngombe. Ada dua orang di mana salah satunya itu memiliki tulisan ida in ahsanta kulla syai'in fala tadunanna annaka ahsanta hatta ta'rifallaha ta'ala. Ketika kamu melakukan kebaikan, maka jangan sekali-kali kamu menduga bahwa yang melakukan kebaikan itu adalah dirimu. Tetapi kamu menyadari dan meyakini betul bahwa Allah lah yang menyebabkan kamu bisa berbuat baik. Dan Allah lah yang bisa menciptakan kamu menjadi baik. Sementara yang satu punya tulisan kuntu qabla an a'rifallah asyrabu wa admau. Sebelum saya makrifat kepada Allah, saya itu makan dan minum. Saya merasa haus, saya merasa segar. Tapi setelah saya mencapai makrifat kepada Allah, saya merasa segar tanpa harus melakukan minum, merasa kenyang tanpa harus makan. Maksudnya kalau orang sudah mencapai pengertian yang begini ini, Allah sebenarnya mampu menciptakan saya kenyang tanpa harus makan. Allah mampu menciptakan saya sebagai orang yang pinter tanpa harus belajar. Allah mampu menciptakan saya menjadi orang yang kaya raya tanpa harus bekerja. Allah mampu membuat saya merasa segar meskipun tanpa minum seteguk air. Nah, jadi dua orang ini berbeda dalam berpersepsinya kepada Allah. Sing siji jik gandolan ning sebab lek aku pengen wareg ya kudune mangan. Lek aku kepengin segar ya harus minum. Kalau pengen kaya ya harus nyambut gawe. Kalau pengen pinter ya harus belajar. Dengan tetap menyadari bahwa Allah lah yang membuat dirinya sregep. Tapi yang kedua ini lebih tinggi derajatnya. Kenapa? Dia merasa bahwa sebenarnya Allah itu mampu-mampu saja. Menciptakan sesuatu tanpa harus melalui sebab. Mangan itu lah sebab, ngombe itu ya sebab. Belajar itu sebab. Berobat itu ya sebab. Sajane Allah langsung dadekno sampean sugih ya iso. Dadekno langsung pinter tanpa sinau, tanpa ngaji koyo ngene iki direwangi ngantuk-ngantuk. Iso. Tapi kenapa sampean kok cek tetep belajar? Krana belajarku diperintah mbek Allah. Lapo kok cek tetep usaha ning pasar buka toko? Krana diperintah mbek Gusti Allah. Hingga sampean dalam bekerja sama, belajarnya sama, bekerjanya sama, usahanya sama. Tapi pendorong yang ada di dalam dirinya itu berbeda. Yang satu memang dia meyakini kalau saya ndak usaha ya ndak hasil. Tapi yang satu melakukan usaha. Kenapa usaha? Karena usaha ini diperintah Allah. Loh, dua yang berbeda. Al-wadifatu sabi'atu tawi wadifah kang kaping 7. Iku alla yakhudha yen ta ora mancing sapa muta'alim. Fi fanin ing dalem cabangi ilmu.
hatta yastaufa sehingga nuhuni sapa muta'alim alfanna ing cabange ilmu alladzi qablahu kang tetep ing dalem sadurunge fan. Bagi seorang pelajar hendaknya tidak berpindah pelajaran kecuali dia telah bisa mencapai pelajaran yang pertama. Misalnya sampean belajar nahwu urung iso aja pindah balaghah. Balaghah urung iso pindah bayan ya tambah raman. Lah saiki gak patek usum ngene iki. Sing penting saiki munggah. Urusan iso karuan ora iso ya mbuh. Ora munggah wis wani boyonge ae. Nek ora munggah boyong ah. Apa kok boyong ora munggah Pak? Ora munggah iku mergo sampean urung iso. Biyen pirang-pirang arek mondok kok terus dites gak iso, mudhuk kelas, ditesne ra iso, didukno. Sampai lek perlu ngulang nang MI maneh. Lho saya itu ngulang sejak saya kelas 1 aliyah, ngulang lagi ditambah beras kelas 6 MI. Sampean lah gak bayangno to, mundur 4 tahun wis tuwek, Pak. Ya wis tuwek jenggote wis metu. Kemudian lanjut mualimin. Lah ini kalau ilmu yang dituju ndak masalah. Nah, Mas ya jenggote wis putih kabeh lek goblok ya nang MI maneh kono lek ancen bener-bener niat golek Gembul Faisal. Gembul ya apa? Miftah wis. Lho kok wis jenggotan Gembul Miftah ya wong cik kelas 6. Nah, ini kalau tujuannya ilmu. Jadi ngulang itu bukan sesuatu yang ngulang itu kelasnya, tapi kan pelajarannya belum dia kuasai. Fainal uluma krono sak temene pira-pira ilmu iku murattabatun kang den urut-urutaken. Tartiban kelawan urut. Tartiban kelawan urut dorurian kang bangsa doruri. Wabaduha utawi sebagiane ulum iku tarikun cara ila ba'din maring ilmu sebagian ilmu kang liya. Karena ilmu itu sudah diurut, disesuaikan. Bisa jadi ilmu itu harus ditempuh dari bawah. Karena apa? Karena dia merupakan metode atau cara. Misalnya sekarang kamu jujuk langsung alfiyah, ya jelas gak paham. Karena dia harus menempuh imriti, menempuh jurumiyah, menempuh nahwu wadih. Jadi nanti bisa disempurnakan. Walmu wafaku utawi wong kang den paringi pertolongan. Apa sih? Iku wal muwafaku utawi wong kang den paringi pertolongan iku man wong ra'a kang reksa sapa man zalika tartiba ing mengkono-mengkono urut-urutane ilmu wa tadrijilan gawe tahapan. Jadi orang yang diberi pertolongan untuk mudah mencapai ilmu itu adalah orang yang mampu menapaki tahapan-tahapan ilmu itu secara rutut. Iku mau ngaji ket nahwu wadih, munggah jurumiyah, munggah imriti, munggah alfiyah, munggah maneh hasyae, pirang-pirang hasyae. Iku orang yang tertolong. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati alladzina utawi wong akeh ataina kang wis paring ingsun hum ing alladzina paring alkitaba ing kitab iku yatsluna padha maca sapa alladzina hu ing kitab
haqqa tilawatihi kelawan sak temene maca kitab. Maksudnya membaca secara bersungguh-sungguh. Aila yujawizuna tegese ora padha ngliwati sapa alladzina fannan ing macem siji. Hatta yuhkimuhu sehingga ngukuhaken sapa alladzina hu ing ngene ngukuhaken sapa alladzina hu ing fannun ilman ing ilmu wa amalan lan amal. Makanya kita ini mencari ilmu itu sebenarnya seharusnya ya niatnya itu untuk dilakukan, jangan untuk dikumpulkan. Sedikit dilakukan, nanti tambah lagi, dapat lagi dilakukan. Itu meskipun kelihatannya sedikit menjadi banyak. Seje iki katam, gak ono sing ngapal. Takoni toleh tahu ngaji ya tahu, apa isine gak roh. Wal yakun lan becik ana apa qasduhu sejone man tawa muta'alim fi kulli ilmin ing dalem saben-saben ilmu iku ya taharrahu nemen-nemeni apa ing kul ataraqiya ing munggah ilama maring derajat huwa kang utawi ma iku fauqahu tetep ing dalem dhuwure ilmu. Jadi bersungguh-sungguh mempelajari ilmu itu untuk mencapai tahapan berikutnya. Fayam bagi mongko sayukjo opo illa yahkumah alla yahkumah yen to ora ngukumi sapa muta'alim ala ilmin ing atase ilmu bil fasadi kelawan rusak liku il khalafi krana liwuku il khalfi krana tumiba keri baina ashabihi ing dalem krana maring tumiba keri baina ashabi ing dalem antarane kanca-kancane muta'alim fihi ing dalem ilmu. Maka kamu jangan sekali-kali gregeten bahasane. Ilmin bil fasad tuh ya gampangnya gregeten. Kancamu wis apal sampean wis apalan kabeh 100, awakmu sik apal 10. Terus sampean muni ke plek iki. Terus yang mbok salah-salahno alfiyae. Ojo, jangan begitu. Tapi betul-betul diulang. Mengapa mereka itu bisa menghafal, saya kok ndak bisa. Wala bi khata'in lan ora kesalahan wahidin kang siji. Au ahadin utawa ijen fihi ing dalem ilmu. Wala bi mukhalafatihim lan ora kelawan nulayani ashab mau jaba amalihim ing perkara kang den lakoni ashab mujaba ilmihim ing perkara kang den tetepaken ilmune ashab bil amali kelawan amal. Fatara mongko ningali sira jamaatan ngene ningali sira jamaatan ing golongan taroku kang padha tinggal sapa jamaah an-nadhara ing angen-angen fil aqliyati ing dalem barang kang bangsa logika wal fiqhiyati lan bangsa fikih muta'allilina halih kang padha alasan kabeh fiha ing dalem aqliyat wal fiqhiyat bi annaha kelawan sak temene aqliyat wal fiqhiyat iku laukana lamun ana iku laha tetep keduwe aqliyat wal fiqhiyat apa aslun pokok
La adraka mongko yaktine bakal nemu hu ing aslu sapa arbabuha pira-pira kang anduweni akliyat wal fiqhiyat. Wa qad madha teman-teman lewat apa kasfu hadihi subahi ngilangaken iki pira-pira serupa fi kitabi mi'yaril ilmi ing dalam kitab kang aran mi'yaril ilmi. Wa tara lan ningali sapa sira ba ta'ifatan ing golongan ya takiduna kang podong yakini sapa ta'ifah butlanahu ing batale apa keloncatan ta butlana tibi ing batale ilmu kedokteran li khata'in krana keluputan syahadu kang padha ningali sapa ta'ifahu ing khata' min tabibin saking dokter siji. Jangan kamu memvonis ilmu kedokteran itu salah hanya karena kamu melihat kesalahan yang dilakukan oleh seorang dokter. Jangan kamu menghukumi bahwa ilmu perbintangan itu salah hanya karena satu orang dari ilmuwan tentang nujum melakukan kesalahan. Iku sebut saja sebagai oknum. Ono dokter siji melakukan malpraktek terus sampean muni, aja ning dokter lek lara. Kuwi kan ya rusak jenenge. Padahal sing di malpraktek iki mung siji. Mari divaksin langsung mati, aja vaksin. Ya ora vaksin ora apa-apa, tapi aja muni ngono to. Ora vaksin gak apa-apa awakmu ora gelem, tapi aja terus memprovokasi yang lain oleh vaksin terus mati. Hanya karena gara-gara ono arek SD mari divaksin terus mati. Wa dhaifatan i'taqadu wa taifatan lan ing golongan. I'taqadu kang yakini sapa taifah sihatan nujumi ing sae ilmu nujum. Lisawabin krono apa kebenaran itafaqo kang cocok apa sawab liwahidin maring wong siji wa taifatan lan ing golongan i'taqadu kang yakini sapa taifah butlanahu ing batale nujum li khata'in krana kesalahan itafaqa kang cocok utawa nyocoki apa but khata' li akhara maring wong liya wal kullu utawi sekabehane taifah iku khata'un luput salah atau hanya karena satu orang yang melakukan kebenaran di antara hal-hal yang tidak dibenarkan terus sampean muni wah iku berarti oleh iku. Ndak boleh. Atau tadi sebaliknya sing mestine ora oleh mbok salahno secara keseluruhan mbok salahno keseluruhan. Walidzalika kana lan ono bal yang bagi balik sayukjo apa ayya arifayen tawarruh sapa muta'alim waruh asyai'a ing swiji-wiji fi nafsihi kang tetep ing dalem kahanane syek. Maka hendaknya kita itu sebelum menjustifikasi sesuatu harus meneliti apa sih sebenarnya itu. Misalnya ono perkara ditakokno nduk sampean ngene iki piye Mas hukume Mas. Sampean rong paham duduk masalahin jawab. Iku salahmu. Harus tanya sampai sampean mengerti duduk masalahnya kayak apa. Bacok wong piye Mas kabare? Hukume. Mbok jawab haram. Lho padahal iku ceritane iku dheke dijambret barange di udal adil dijaluk kabeh duwike terus diancam
Terus tak baca ngono lho Mas. Oh lek ngono ya halalan thayyiban mubarakah. Lho urung roh duduk masalah wis jawab ku lho. Ndak boleh begitu, itu ndak boleh. Fala kullu ilmin, fala mongko ojo kullu ilmin utais kabehane ilmu iku yastaqilu mandiri utawa apa mandiri ya, memiliki bil ihatati bihi kelawan kul sapa kullu sahsin duweni apa bil ihatati kelawan anduweni bihi kelawan kul sapa kullu sahsin saben-saben awa-awaan. Walidzalika lan krana mengkono apa qala dawuh sapa Ali karramallahu wajah krana mengkono la kullu ilmin yastaqilu bil ihatati qala dawuh sapa Ali radhiyallahu an la ta'rifu ora bakal weruh al haqqa ing kebenaran birrijali kelawan pira-pira wong lanang arif becik ngerti sira al haqqa ing kebenaran ta'rif mongko becik weruh fa'rif mongko weruh sapa sira ahlahu ing ahline hak. Kamu tidak akan pernah bisa memberi penilaian dan tidak pernah bisa mengerti mana yang hak dari seorang laki-laki. Tapi pahamilah mana yang hak. Kemudian kamu akan mengerti siapa yang benar. Karena orang itu melihat orang itu kadang-kadang dari sisi apa? Dari sisi yang tidak benar. Sing ngomong kiai muni surat alhamdulillahi rabbil alamin. Terus mbok benarkan. Iki sing ngomong kiai kok mesti bener iki. Karena kenapa kamu begitu? Karena kamu tidak ngerti bahwa mubtada itu mesti rofa. Maka pahamilah mubtada itu pasti rofa. Maka kamu akan mengerti siapa yang benar. Meskipun tukang becak lek muni alhamdulillahi rabbil alamin itu benar. Meskipun kiai kok muni alhamdulillahi rabbil alamin harus keliru. Maksudnya ngono. Nah, karena cara pandangnya adalah ilmiah, sudut pandangnya ilmiah, maka tidak ada lagi kefanatikan yang buta. Jadi tidak fanatik buta. Sudah al-wadi as-samratu. Al-wadifatu tawi wadifah as-saminu kang kaping pira? Asaminu kang kaping wal asaminatu kang kaping 8. Iku ayya arifa yen to ngerti sapa muta'alim, ngerti asbaba ing sebab. Alladzi bihi kang kelawan sebab yudraku ditemu. Apa asraful ulumi luweh mulya-mulyane pira-pira ilmu. Wa anna dzalika lan sak temene mengkono asraful ulum. Iku yuradu den karepaken bihi kelawan dalik apa syai'ani perkara loro. Hendaknya orang yang sedang belajar itu memahami bahwa kita harus mengerti sebab yang dapat menyampaikan kita pada asraful ulum, ilmu yang paling mulia. Ilmu yang paling mulia itu di sini yang dikehendaki adalah dua hal. Ahaduhuma kang utawi salah sijine syai'ani iku syarafu samrati, mulyane buahe ilmu. Apa buahnya ilmu iku? Ma'rifat billah. Wasani utawi kang kaping pindho iku wisaqatud dalili,
piku kuwe dalil, wa quwatihi lan kekuatane dalil. Wa quwatihi lan kekuatane dalil. Wa dzalika utai mengkono zalik, utai mengkono zalik iku ka ilmi dini kaya ilmu agama, wa ilmi tibi lan ilmu kedokteran. Ini Imam Ghazali di Minhajul Abidin itu kan sudah mengatakan fa inna samarata ahadihima, krana sak temene buahe salah sijine ilmu din wa ilmi tib iku al hayatu, kehidupan, al abadiyatu kang abadi. Kalau ilmu untuk membangun peradaban kehidupan masyarakat, kedokteran itu untuk melestarikan kesehatan masyarakat. Dua hal ini penting karo-karo nih. Wasamratul akhirah wasamratul akhara utawi, wasamratul akhari utawi buahe kang liya iku al hayatu, kehidupan alfaniyatu kang fana, kang sirna. Fayakunu mongko ana apa ilmu dini ilmu, fayakunu nuli ana apa ilmu dini ilmu agama iku asrafa luweh mulya. Wa misli ilmil hisabi lan padane ilmu hitung-hitungan, wa ilmin nujumi lan ilmu perbintangan. Wa fa inna ilmal hisabi, karena sak temene ilmu hitung iku asrafu luweh mulya liwisaqati adillatihi, krana kukuwe pira-pira dalile ilmu hisab, kukuwe dalile ilmu hisab wa kuwatihalan kekuatane adillah. Wa innu sibalamun den bangsaaken apa al hisabu hitung-hitungan ila tibi maring kedokteran. Ilmu matematika, ilmu hitung itu posisinya lebih mulia daripada ilmu bintang. Kenapa? Karena ilmu hitung itu terkait dengan ilmu kedokteran. Dikongkon ngombe obat krana gak ana ukurane, ya wis sak penakmu lah. Ya mulih jek iso mlaku, balik wis dipikul. Iku krana gak ana dosise berapa mili kok. Lah yang tahu mili-mili terus senti atau berapa itu ukuran-ukuran tuh gram dan lain sebagainya itu kan ilmu hitung. Lha ilmu hitung gak dipelajari ya ora enek aturane, sak penakmu kuwi mau. Akhire sing lorone gak nemen malih dadi nemen. Wa mislu ilmil hisabi wa inna sibailati bikana mongko ana apa atibu kedokteran iku asrafa luweh mulya bi'atibari samratihi kelawan milang-milang buahe tip. Wal hisabu utawi ilmu hitung iku asrafu luweh mulya bi'atibari adillatihi kelawan milang-milang pira-pira dalile hisab. Wa mulahadatu samrati utawi ningali buah iku aula luweh utama. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono ulah saya pernah diskusi tapi gak diladeni. Ambek konco-konco sing mestine harus merespon. Kurikulum kita itu membingungkan ya. Misalnya begini. Huare MI kelas 4, 5, 6. Pokok diwurui hitung-hitungan lek kelas 1 loro 3 kan tambah-tambahan, perkalian, pembagian. 4, 5, 6 ora usah dadak diwurui apa jenenge. Pangkat, akar, macam-macam itu arep nggih apa? Arep nggih apa ngono lho. Lah iku kan berfungsi Pak untuk bangunan-bangunan. Wong cah cilik mbok wurui bangun lho, engko ae lek wis gedhe wurui akar, pangkat dan lain sebagainya.
Ora GMI diwurui ngono, sinaune bingung, ujiane bingungi. Hisabe ngono kuwi ya ngono ngono. Terus arep piye neh? Ngadewe ning Indonesia. Ndak, ini maksud saya apa? Maksud saya itu menempatkan urut-urutan itu sesuai dengan urutannya. Sembuh lah karo. Mikire iku kalau sejak kecil diulang bahasa Inggris kan pinter bahasa Inggris. Nyatane diulang 3 tahun ya ora iso. Pura ya luwung dilesno 6 bulan tapi mesti iso. Makanya saya membuat uji coba. MI 6 bulan akan di kursus bahasa Inggris kelas 5 ya. Nanti kalau tetap udah iso ya serata wis tak gua pisan pelajaran Inggris itu. Nah, karena itu uji coba. Kalau ternyata anak kelas 5 sekarang itu bisa bahasa Inggris hanya dengan 6 bulan, maka saya buat di jadwal pelajaran itu. Sama dengan bahasa Arab begitu. Diulang ke kelas 3, 4, 5, 6 lola. Astagfirullahaladzim, kayak lapo ae. Gurune kosong terus, Pak. Lah iki. Wis nanti kalau memang bules ya, wis setengah tahun bahasa Inggris mampu apa? Nanti setengah tahun lagi kelas bahasa Arab mampu apa? Faktanya arek-arek yang kursus di Pare itu lebih cepat loh bisa daripada sampean sekolah 3 tahun. Wis bayar 3 tahun gak iso. Padha mbayare 6 bulan iso. Lek padha orane sekaruan gak. Nah, karena saya uji coba itu penting. Penting saya uji coba tahun ini kalau bisa ya. Pelajaran Al-Qur'an juga saya buang, sudah saya buang. Diulang Quran ke kelas lurus sampai kelas 6 ini molat-molat tuh. Waya dawa ndek, waya ndek dawa, waya itu kom yora itu kom. Arek sekolah di MI, masyaallah. Makanya tak gua jadwal Quran gua ganti Yambua. Nah, Yambua itu menjamin arek sing gak iso ya gak lulus, sing iso ya lulus. Nah, model begitu aku seneng. Arek iki sapa? Jilid 7, Pak. Wis tak kon ulang. No. Tapi lek iku mau. Iki wis kelas piro? Kelas 6. Kon maca molat-molat. Wah. Sapa sing disalahno? Gak enak. Nah, ini termasuk urut-urutan ini. Wal hisabu wal mulahadatu. Walidzalika krana mengkono-mengkono aula kana ana apa atibu ilmu kedokteran iku asraful luweh mulya. Wa ing kana senajan ana apa aksaruhu akeh-akeh tip iku bitakhmini kelawan ngira-ngira. Jadi memang ilmu kedokteran itu kebanyakan diagnosa itu hanya dari sebuah perkiraan dokter menggunakan keyakinan dokter. Kan banyak orang yang diagnosanya salah. Makanya ini ilmu ira-ira cik luweh mulya kedudukane daripada ilmu sing pasti-pasti hitung-hitung ilmu kan pasti. Kenapa begitu ya? Karena ndak ada hitung-hitungan pastinya. Iki lek panase 2 jam berarti berarti jantungan ya ora iso. Iki wis panas 4 dino. Mesti lorong ngene ya gak iso. Kudu didemak-demok detak jantunge piye apa. Terus jare dokter, wis jajal obat iki. Lho jajal iku. Jajal nek mbayar. Ya iku dokter. Tapi ade lek gak gelem dikonokno ya ora sehat. Ana ila hadhil ulumi. Endi morek. Wa bihadza kelawan iki apa? Mulahadatu samrati aula. Tabayyana dadi tertentu apa ana asrafal ulumi luweh mulya-mulyane pira-pira ilmu iku al ilmu billahi kelawan Allah jalla wa azza. Wa malaikatihi lan kelawan malaikate Allah, wa kutubihi lan kitabe Allah, wa rusulihi,
Wal ilmu lan ngerti bitoriki kelawan dalan al musili kang nekaaken ila hadhil ulumi maring iki ilmu. Fa iyyaka mongko wedya sira ana antar ghaba yen tedemen sira illa fihi kejaba ing dalem ilmu ma'rifat billah. Waspadalah, jangan sampai kamu mencintai ilmu yang justru menjauhkan dirimu dari ilmu ma'rifat billah. Asrafal ulumi wa antukhrisa wa antahrisa lan yen telupo sira illa alaihi kejaba ing atase ilmu ma'rifat billah. Jangan sampai kamu menghabiskan waktumu kepencut mendalami ilmu yang tidak mendekatkan dirimu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-wadifatu tasi'atu Unu Rabbi fanfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardidhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.